Fahada yultahaku bil halalil mutlaki. Fahada mongko utawi ikilah dirujui pedut isyakku nondin isyakku hati kot mesak kendur ya. Kenapa dia kok goyang-goyang ya? Yuntah aku kudin padak no bahaya. Bil halal mutlaki kelawan halal kang umum kang mutlak. Wa yuntah aku lantin padak no bahaya. Bil haram mahdi kelawan haram kang asli kang mriki. Keliru ya. Wayul tahaku lan den padakno bil haramil mahdi lan haram kang asli opo ma barang failin ngono ya. Tahakoko kang wis nyoto apa tahrimu harame ma. Terus jelas-jelas haram wis piye maneh. Tapi nek sing arep mau wis jelas halal. Masih repoti subhati ya. Gak halal, gak haram, gak ngalor, gak ngidul. Wain amkana lamun mungkin. Mungkin cara Jawa ya amkana. Apa toryanu mahalin. Tak toryanu muhalilin. Apa tumekane kang ngalalaken walakin tapi lam yadul ora nuduna alahi ing atase muhallil apa sababun sebab wis hukume iki halal tapi sebabe halal iku gak jelas. Kok iso ngarani roti gawean Cina iku halal alasane apa gak jelas. Padahal nek ono dicampure minyak babi. Gimana kalau begitu? Walakin lam yadul alaihi sababun kaman kaya wong fiati kae dalam tangane man. To'amun apa panganan? Limuar rosi aladi la warisa limuar rosi ketue mayit kang den waris mana wong mati muar rosi jadi sampean nyekal panganan ketue bapak saman sing wis mati la panganan iku wek sampean apa gak nek sampean oleh warisane ya iso nek gak hati-hati alladzi la warisalahu kang ora ana warisan kang ora ana ahli waris lahu keduwe muarros siwa sakliyane man ana jelas gak ana maneh ahli warise kejaba dheweke tapi rata-rata wong mati nalikane duwe tinggalan pirang-pirang nek durung dibagi-bagi kuwi iso dadi subhat gak karuan lho. Padahal gak oleh lho wong mati kok moro-moro tinggalane ge nyelamet tidak boleh. Ge nyelamet iku wong sing urip, aja dhuwune sing mati. Sing mati didum-dum warisane dhisik. Lah nek nyelameti ya sing urip sing nyelameti aja dhuwune wong mati digawe nyelameti gak oleh. Coba nek kapan mari dibagi-bagi sing bagiane sapa sing dikenyelameti oleh kula kamane fakola fagoba andu fagoba mongko lunga sapa muwaros andu sangka man fakola mongko ngucap man yahtamilu mungkin apa ana sak temene muwaros mati mata yang mati muaros. Layut bapak ini duit dunia pirang-pirang lungo, gak teko-teko sampai pirang-pirang tahun.
anaknya ngomong, wis mungkin Pak Ewes mati, wis diwaris, diwaris. Padahal durung jelas, iku pirang-pirang ini mau. Kulung dari Malaysia, katoko-toko, sampai pirang-pirang tahun. Walakin tapi, ini, wakot intakolal milku, lan teman-teman pindah al milku apa milik ilayah marang isu, nek bapak ini mati, ya dewe ahli warisi. Sing nompo, tapi mati ini gak jelas. Mek lunga ring Kalimantan gak teko-teko saya pirang-pirang tahun. Fa'akalahu, fa'akiluhu, fa'akalah mongko mangan soman. Mongko mangan soman ya. Buing to'am. Bagaimana hukumnya wong bapaknya durung jelas nikmati pemuruh warisannya dipangan. Fa'idamu muka utahi oleh ngelakoni man alai yang ngatasi to'am ikdamun ala haramin iku ngelakoni yang meraktekno yang ngatasi haram mahdin kang miliki haram wong durung jelas nek wae wae ahli warisi durung karo nek mati malu ngoga teko-teko ini kalau yang angel itu nek kena warisan-warisan dianau karena saat temene man dianau karena saat temene ke ihtimalun keliru saja dianau karena saat mau tuh ya mati nih bapak mau ya, ihtimalun iku ora jelas kemungkinan ora jelas kan durung jelas nih bapak nih mati lah kamu lo diwaris sih lo bapaknya lu gak teko-teko yang Malaysia 10 tahun gak boleh itu itu arane ikdamun ala haramin lamus tanida lahu orang ana dasare lahu kedui ikhtimal tapi nak Jawa ini jadi kebiasaan saking rukunnya wong Jawa itu jadi saiyak saikoproyo kadang dunia ini orang yang mati durung diwaris terus dimak nyelamat tiga apa gak karuan tapi nyatanya kabeh biasa nak Jawa ini gak kodok ahli waris waris-warisan ini undang-undangnya angin yang saya ngetrapno undang-undang oleh seperempat oleh separuh oleh sepertiga angin nak Jawa saya ngakes api itu ya apa rata-rata begitu. Ini undang-undang agama, ini perasaku. Undang-undang itu kalah ya, bari api itu ya apa. Maka undang-undang agama yang geger gelus, sodok-sodokan pirang-pirang. Tapi ini api itu ya apa, lak dirunding. Wis penak api ya. Itulah pendapat kene. Sing kadang-kadang yang ngalahin undang-undang agama. Undang-undang agama dipraktek gelut ya. Tapi ini api itu ya apa, malah rukun. Ini malah kayak pertentangan, ini pirang-pirang loh, sama kudu iso noto kaya ngono itu supaya dianggap agama ini radikal aja. Malah yang bagi mengkok rasa yuk jo apa ayu ada hadan nipti yang tadi wilang-wilang apa hadan nipti ikilah toto corong ya dadalane tata cara iku min amkami syubhat saya macem-macem barang syubhat atur kaya apa balik maneh apike kaya apa nek pendapat iki kene sane ngurusi syubhat cah agak mari-mari ya sampai mati wa inna masyubhatu ayat-ayat kang diarani syubhat barang sing gak jelas halal harame aku pirang-pirang. Nak niku ngarepno sapa ingsun, ingsun Imam Ghazali biakan syubhat. Ma ing barang istabah kang serupa alaina ing atas kita amru apa urusane ma. Iki pedoman lho, pendapati Imam Ghazali. As-syubhat mastabaha alaina amruhu. Sing diane syubhat yaiku hukum-hukum sing gak jelas. Halal harame itu diarani syubhat.
Matur utusane kaya apa? Pendapatku malah api kaya apa malah ngono. Tapi mana yang kena ngurusi hukum agama malah biyen gak iso diputusi, malah dadi nek kere-keran. Gak karu-karuan itu pirang-pirang ini ana Jawa iki. Kaya masalah pakaian, masalah apa kakek subat kabeh. Pakaian cawe itu ngono, calana ngono. Bi anta aradolana fihi. Lan yen to perlawanan ya. Perlawanan fi ing dalem mah. Iktikodane apa kepercayaan loro, apa pendapat loro ya kene. Ana dua pendapat sing pertentangan. Nah iki diarani syubhat. Ngono ta ngene. Karo-karo duwe dalil ya. Sodron karena metu an sambapa ini songo sebab loro, itu sebab iko, sebab iki. Tadi perselisihan pendapat, di pirang-pirang gua tugas sampean yang bahkan noto. Muktadiya ini, kang nekakno karo nilil iko, dah ini maring kepercayaan loro. Dua pendapat iso nekakno, dua kepercayaan. Nah, terus bener sing di membingungkan iki arane subhat. Utusane apike kaya apa? Wa masaratu subhati utawi sumebiaring subhati khamsatun ana 5. Asal usule subhat itu kok ta to 5 perkara iki lho. Wa dawa ta kan. Al masaru awal utawi sumebiaring subhat kang kawitan. Gumelaring subhat sing kawitan iku asaku gara-gara mamang. Wene mamang dadi subhat. Iki halal ta haram iki. Najis ta suci iki. Fisababe dalam sebab al muhallili kang ngalalaken wal muharrimi lan kang haramaken. Halal haram kan ono sebabe. Nah sebabe membingungkan. Iki ndadek no subhat. Wadhalika utai mengkono-mengkono matharul awal. Iku layak lura sepi opo dhalika ima ayakuna ono kalane ento ono muta'adilan awalaba ahadul ikhtimal. Ima ayakuna opo dhalik muta'adilan. Iku biyene maknane muta'adilan. Gawe keputusan kurang penak. Wis ngono ae makna murete. Gawe keputusan. Putusi ngono ta putusi ngene, meragukan. Iku diarani sebabe dadi syak. Anggolaba utawa kuat ahadul ikhtimalaine apa salah sijine ikhtimalaine kemungkinan loro, kemungkinan ngene utawa kemungkinan oh kuat iki kok timah iko iku iso jarane syak. Fa in ta'adala fa inna ta'adalal ihtimalani kanal hukum lima urifa fa inna ta'adulil ihtimalaini. Sak temene piye penake cek gak padha ihtimal kemungkinan loro fa inna ta'adulil ihtimalani sak temene perbandingane ngene ya kemungkinan loro gak ngono angel ya kemungkinan loro perbandingane melok iki ta melok iku kira-kira halal kira-kira haram. Tuh dibanding-bandingkan namungko ono al-hukum keputusannya iku lima maring hukum-hukum ya ulifa kang den karya poma koblau sak durunge dija ini ta'adul nama aja gak repot-repot koblau. Dadi ini ono barang kemungkinan loro, kaya halal, kaya haram. Putusan
tersia apa sak durunge iku halal ta haram. Nggih contone kaya wong parane barang daging. Daging iki suci. Oh daging kok didelehno kono engko nang najis. Engko nang najis, najis nang suci, najis balik ring asline suci maneh. Iku jarno hukum kuwae doke ku ngono. Nek barang meragukan dikembalikan pada asalnya. Nek asale haram balik haram, asale halal balik halal. Tadi voice tashabu mongko den tetep napa hukum? Ya hukum sing kawitan mau balik maneh. Sing meragukan dibuang ae. Wala yutraku lan ora bisa den tinggalno apa hukum bisa kilantaran mamang. Ka iso ya padha sampean mari wudu. Mari adus, aku resik mau lho. Mari wudu wae, mari wudu. Aku batal tagak aku mau wudu. Wudune yakin batale sek ragu balik sek ndhe wudu. Sesuk saya mari ngising. Mari sing aku wis wudu ta durung, wis wudu ta balik maneh apa ngising ya. Berarti durung di wudu. Iki cara ilmu usul fikih lak ngono ya. Wa in ghalaba ahadul ihtimalaini alaihi. Wa in ghalaba lamun apa kuat ngono ya. Ahadul ihtimalaini apa salah sine kemungkinan loro alaihi ing atase syai'in no, diono syai'in ka ono ma kena ya. Alaihi ing atase ma. Motor sake kena. Tapi ini ono sing kuat kemungkinan loro mau lho kaya apa ya contohnya kaya aku mari adus aku mari wudu aku terus melaku sak jam batal wega wis batal balik ringgone kemungkinan sing kuat aku mundi wudu yakin batale durung yakin balik rindu wudu maneh niku pirang-pirang menit mana ya kaya barang najis sarungnya suci kena najis apa gak? Wah balik yang suci mana? Ia cerita ni. Wanek mamang dituruti dia situai dan gak karuan. Bian saudara kelanian to muncul metu yang muncul metu andila latin muktabarotin. Songko tondo tondo to dalil dalil muktabaroh. Kang dian anggap nih. Moro moro lo ono tondo tondo itu. Bagaimana nih ono karena mau konal hukum putusan ini dilgolip kedemat nih wala wala baik saya kita tondo sing kuat itu digawe dalil tondo sing menang digawe dalil oh sing kuat lambi iki mari tak ubah kok lah najis agak ah najis durung jelas nih ono balik suci mana kaya saman mari wudu mau oh jelas aku mari wudu ngentut agak ngentut ah balik ring di wudu iku al-ghalib. Kau saya apa kan marut ngentut. Walaya tabayan kana hukmu lil ghalib. Walaya tabayan hadza. Ora jelas apa hadza ikilah al-ihtimal ya. Tapi barang sing meragukan ihtimal itu gak iso dadi jelas. Sek mungkin apa arane halal mungkin haram. Illa bi amsa illa bil amsali kejaba lantaran pira-pira conto-conto wasyahid lan pira-pira saksi-saksi kejaba nek ana saksi ana wae baru iso kuat barang sing meragukan iku gak iso mantep kejaba nek ana saksi-saksi sing kuat wah wis yakin kok mergo ana sing ngandani iki sak piturute bil amsal wasyahid dari fal naqsimhu mongko becik bagi-bagi sapa kita sapa ingsun hu ing hadam ya ala aksamin arba'a ing atase pira-pira bagian-bagian kang papat bagian maneh sing dhuwur sing durung tutup al-qismul awal bagian pertama cara supaya cek meyakinkan niku ayaku nayanto ono pa tahrim at-tahrim kang ngaramno makluman wis den kaweruhi mingko blu sak durunge mingkoplu sak durunge sing penak ya
Populi itu saat durungnya yata kalian karena dilakukan maklum makluman mingkoblu milgo mingkoblu mingkoblit tapayun ya tapayun jelas lawang jelas itu asale haram tapi halal apa gak halal apa haram sing kuat haram balik ring haram. Begitulah gampangane kasarane. Ya. Kaya contohnya ana buatang kidang nok tengah yang lho jaten sama nemu iki wis ditembak di apa durung dianggap durung malah haram ngono bae durung jelas. Iku pirang-pirang ngene iku mau. Sumaya kok mekar-kare kedadian asyako apa mamang fil muhalile ing dalam kang ngalalaken. Kejaba nek kapan lho iki wis halal apa gak? Tuwa iki daging teko negara Cina. Fahadi mongko utawi ikilah. Fahadi utawi ikilah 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 iku syubhatun. Utawi ikilah kismul awal wis ya, gak repot ya. Subhanahu wa ta'ala ora jelas. Lha ngene sing ora jelas membingungkan. Ku pirang-pirang. Contone kaya panganan-panganan sing gawean luar negeri, gawean teko negara Cina, Amerika, teko Rusia, negara PKI-PKI ku. Roti kok gawean Cina. Iki jelas sampean ragu. Halal tagak, halal tagak. Niki delok-delok dhisik kaya apa mamang kaya ngene mau karane syubhat. Ana syubhat kang wong sing ati-ati wajib wajib ijtinab apa ngedohi syubhat. Nek kira-kira antara halal harame iku waduh membingungkan wis dianggap syubhat ae lah wis aja dipangan. Mundak membingungkan. Lah iki pirang-pirang kaya ngene iki. Wayah rumulan haram al ikdamu apa nglakoni mlaku sing nglakoni mangan ya alaya ing atase syubhat. Hati-hati lho, aja nganti syubhat iku diterjang. Syubhat iku gak jelas halal harame, tapi kok katoke kuat harame timbang halale. Jangan dimakan. Ikulah ceritane. Misalu te contone contoh mana tak kok contoh contoh eh utai contoh ni tadi subhatun contoh ni apa enak eh singgur itu subhat ya subhat ya tu tu subhat sing luwe kuat harame timbang halali iku ayar mia ila soidin contoh ni kangelan gak mungkin kedadian. Ayar mia yang to bien yo, yang to nembak sopo wong atau manah sopo wong ilang soidin maring kewan buronan. Nembak kidang, iku nek nembak emis bismillahirrahmanirrahim dur. Nek wong arani jare peluru ku gak landep, kudu landep ah, nek kau no peluru landep iku gak panah malah niku. Peluru termasuk pendapat gus podo barek panah, wong manah kidang. Jurjet bismillahirrahmanirrahim. Kidangnya langsung mati wis kena dipangan. Lah kadi sembelih iya dipanah mau wis maca bismillah wis diniati. Kene pendapatku lho kok membingungkan geger gak karon jam kene mondono sarang. Putusan terakhir ya nek kapan ana wong go bedil bedil kidang ring-ring jaten wis diniati bismillah dier kidange mati langsung dipangan boleh padha nyembelih. Peluru kan gepak lah ana peluru linci peluru apa aneh-aneh bae gitu. Sama mau ngono ta membingungkan. Gue ger gak karuan biyen kene melok putusane kene melok wah si pangan ae. Ternyata luwih kuat sing oleh dipangan senajan tadi bedil nganggo peluru sing atos pelurune sing gak licip. Diterus ya mau. Ayar mia ilai soidin
Ayo jadi kamu nyatoni sopo wong bu ing soidin waya koa lan kecekur sopo soidin filmain dalam banyu. Ayo soti mongkon nemoni sopo wong nemokno hu ing soidin mayitan halewes mati. Ayo sampean menembak kidang kayer mau kita melayu kecekur kali. Kidange wis mati, mati mergo ditembak, apa mati mergo kelemno banyu. Walaya tidak orang ngawru sapa wong ana sak temene soidin niku mata mati sapa soidin. Bil gorki sebab kerem. Apa jurki jam sebab catu. Sama si nyatoni mau. Iki mati ini sebab kelem apa mati sebab tak tembak. Meragukan. Nek mati muga kelem gak oleh dipangan, kidang kelem mati oleh dipangan. Fahadha haramun. Fahadha muka utakilah soet haramun iku haram. Haram hukumnya. Muka apa? Li anal asla, kurang sate asali, tahrimu haram. Sehingga lalu kidang mati kan muka ditembak, muka disembelih. Nah itu cegur kali jernih, wah ini ngono balik ring haram main, gak balik ring halal. Iku nak uang Indonesia tanpa tapi nak kau nasi nolong tu kau nak ngurus, uang modus itu gantung di sepeti main, mati tutup dasi ono ya. Tadi nyembelai kau nak dasi tutup palu tuwak, tuwak mati modus. Jadi sembelai muda tetap. Apa darah hilang, darah yang enak kok ono ae. Itulah ceritanya. Dekene diundang ring India, bingung aku nek mangan. Wong Hindu sing undang gelek diundang piye niku. Tak pandok ya tak pangan-pangan. Dagingnya tak iya-iya. Li anal asla antakhrim illa idza mata. Kecoba nalikane mati sapa soidin no. Bitorikin kelawan dalan-dalan muayyanin kang jelas. Sejoba nek mati ini jelas, mati muka ditembak. Mati muka disembelih karuane. Wakot-wakot asyaku teman-teman kedadian asyaku apa mamang bitorikin dalam dalan-dalan. Tapi kan meragukan mati ini mergo kecegur kali, apa mati ini mergo tak tembak. Tadi falayutrok al-yakin, falayutrok al-yakin bisyaki. Orang kena dan tinggal al-yakin apa barang kang wis yakin. Bisyaki lantaran bambang sing meragukan. Yakin, lho iki tak tembak. Sak, apa mati pekor kejugur kali. Tapi yakinnya kan tak tembak. Neku nekidang ditembak, hukumnya boleh dimakan. Tapi saya isek meragukan mana yang ono sing arane gak oleh muga iku opane peluru kan gak linci bae sak karepe ngono bae. Tengene peluru linci bekas itu, gak ono peluru. Nah saiki golek panahe gak ono saiki mau. Ya sile koyo apa membingungkan. Putusane kene wis oleh dipangan. Kidang ditembak mati diniati nembak iku nyembelih. Kama fil akhdasi koyo barang kae dalam piro-piro wan najasat ya piro-piro hadas-hadas ya wan najasat ya najis-najis hadas itu najis rohani ini najis-najis jasmani hadas calanang mari wudhu suci datanya ke cawe dok plek le najis mana batal hadasi ini hadasi. Tapi najis, bukan najis jasmani ini, tapi najis rohani ini. Hadas najis rohani. Warokata warokaat sholati waghiriya. Lan piro rokaat rokaat sholat ni ragu. Telung rekaat, tapata rekaat, sembahyang kembali ring sing wis yakin telu. Senajan luweng kok dadi lima rekaat gak apa-apa. Wa ala hadza lan miturut ing atase ikilah hada ing atase ikilah dijan delek rujuk manae
wala hadha yunzalu ing atase ikilah ga ono carujuke sing pas wala hadha ayatal misal ya contoh mau ala dal misal yunzalu den turunaken apa kaulu dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ya. Di Adi maring Adi bin Hatim. Adi la tak kula jomangan sira ing soet kewan buruan ya. Fala alau menawa-menawa soet yu kota lamatene ing soet apa ghairu kalbika sakliyane asu sira didalile lho nek wong duwe asu sing wis nurut kon godhak kidang dicoket mati halal hukume dadi asu mateni kidang padha karo sama nyembelih kidang mau didalile ngene diteni ngene mau iki soale kedadian ngene iki lho apa maneh bedil wong ge asu pe kena sebagai peluru. Ah godhak kidange godhak patene kidange halal hukume. Senajan sing matene asu lan najis ya diumbahnya najis. Najis mulo kan iso diumbah. Disuceni. Falidzalika karena ikilah yunzalu mau qalu kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku iza ata bisayin istaba alai annau sodakotun awada iza utian iza utian nadekane den paringi kanjeng Nabi bisayin lan suwiji-wiji kanjeng Nabi nek dikai opo-opo wong kanjeng Nabi kan ga oleh mangan sodako ga oleh mangan zakat kanjeng Nabi haram mangan zakat sodako dan zakat. Terus kanjeng Nabi serupa istabah serupa alai serupa alai ngatasi kanjeng Nabi po annahu saat temen sayin sodako itu barang zakatan zaman sedekah zakat ya au hadiah itu untuk peparing iki sedekah, iki zakat apa hadiah ini zakat haram kanjeng Nabi mangan zakat ucara undang-undang kali zakat iku kotoran-kotorane dunia sampean kanjeng Nabi gak oleh mangan zakat. Nek kene sedekah bimakna zakat kok, jermane sedekah lho. Kan gak ngono ndak dadi gak karo-karo senan tulisane sedekahun ay zakatun au hadiyatun. Sa'ala takon kanjeng Nabi andu sangga saein kene takon. Hatta ya lama saengga ngawuri sapa kanjeng Nabi ayu mau ta dindine sedekah hadiah ayu ma utawi ya wa iku dewe awale kena ya wa aisyain oh sak karepe kapan utate diwolak-walik kena iki termasuk sedekah atau zakat apa hadiah apa peparing hanya ini takon ini zakat ta ini zakat kan Nabi gak oleh mangan zakat mboten kok iku hadiah au dipangan waruwialan dan cerita no anau saat temenekannya Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ariko lailatan iku melek sapa kanjeng Nabi nanti kok hilang ngoro-ngoro iku apa lailatan ono mana ariko mana gak melek ya karipan karipan yang melek karipan dicari karipan sebuah kanjeng Nabi ngerti karipan udah gak ngerti ngerti tak kok calana ngono lailatan jam si jining dalu makolah ngendiko lau maring kanjeng Nabi sobat dunisai setengah buju ini kanjeng Nabi buju ini kanjeng Nabi takor ini kanjeng Nabi arik taya Rasulullah ono to karipan sampean ya Rasulullah saya jelas ya karipan tak kanjeng Nabi so kok duh kutu ngak kutu mereme matanya ngaji kok mereme karipan
Mugo suwi gak turu wiritan sampai pagi ngaji meremeno ngisor cagake. Kanjeng salam kan sampean karifan ta kanjeng Nabi. Bagaimana kanjeng Nabi ditakoni ngono ndi mau. Kok ilang. Ayo, kok iso ngaji kok ilang mlayu rendi. Dia pokoknya. Ya Rasulullah, faqala ngendika Rasulullah, ajal iya. Aku kariban mubengi gak turu. Wajatu nemone ingsun tamrotan ing kurma. Makasih moko kuwatir ingsun antakuna ing ento ana. Apa tamroh gumenas sedaka sangga sedekah. Kanjeng Nabi kan gak oleh mangan sedekah, aku mangan kurma. Lah, prasaku iku kunang barang zakatan, nek zakat kan gak oleh kanjeng Nabi. Wa fi riwayatin fa akaltu moko mangan ingsun ha ing tamro, fa khasyitu moko kuwatir ingsun antakuna yen tono tamro guminas sedekah. Sedekah saking zakat. Jangan-jangan kurmaku kurma zakatan, aku kan gak oleh mangan barang zakatan. Kok zakat itu kotoran-kotorannya dunia ini menungso. Kanjeng Nabi ragu. Wa min dzalika laniku setengah saking mengkono-mengkono. Wa min dzalika mahruya laniku setengah saking mengkono-mengkono dicaru juya aduh manehi. Nomokno rujuke wali dalika nanti jago ilang dulek kan nomokno melahirin diwa masuk kismul awal misalu. Wa min dzalika setengah saya mengkono ail kismul awal ya. Waduh banget aja nang. Di antara bagian pertama jiro lupat mo nempitu lu munggah. Kati anu kan nemu no nemu. Di antara bagian pertama iki lho. Sesuatu yang meragukan. Ma utawi hadis ruya kang den critakno apa ma. An ba'dhim sanggo setengah yang sahabat. Anau saat temennya Mbak Du, miko lah ngendiko Mbak Du, setengah yang sahabat ngendiko. Kuna ono sopo kita iku fi safarin yang dalam lelungan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku si jini yang kira lelungan barengi kanjeng Nabi. Ma'a sobana moko ngenai na'in kita aju apa kelaparan, aku kehaliran kelaparan. Gak mangan pirang-pirang dino bareng karo kanjeng Nabi. Fanazalna manzilan mongko leren sapa kita. Manzilan ono siji ning panggonan kasirat dibab kasiro dibab kang akeh pabaya nama Al-Qudur Taghribia Irkola dobi kewan sing nok joga ono ini ya nama suatu apa ini orang gak ada jauh-jauh ini akeh kok kegermetan kayak ini ya apa ini akeh wis kewane mereka kok repot temenan kewan dop ini dop ini gak ada jauh-jauh ini kewan dop pambayna antara nikito pambayna na Al-Qudur
antara kita al-kudur utai piro-piro kendil ya tangriku umup opo kudur biha kelawan dibab wes langsung kendil di bisa nih banyak digodok kewan-kewan dop memang digodok no kono disembelai ikola krono ngendiko ikola dadaan ngendiko soko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatun muskhitun mim bani Israil ummatun muskhitun sijine umat golongan muskhitun kang den bendoni Gusti Allah mim bani Israil sanga bani Israil ana wong sing kena sot jerene biyen bani Israil nek sot iku arale wong mari dadi piceleng asa kuate esun antakuna ing yen to ana wahadi ikilah adibab antakuna yen to ana sapa ummatun iku hari ikilah adibab jangan-jangan iki wong sing disot dadi kewan dop ya fa'akfa'na al-kudur fa'akfa'na mongko ngesok sapa kita ya al-kudur yang berapa kendil tak sok kabeh tak buak kewan dop kewan sing durung jelas halal haram modele kaya apa kaya tikus ngene mergo ragu ini mungkin contoh dokna summa a'lamahullah mau kari-kari ngandani hu ing kanjeng nabi sapa Allah ba'da dalika sause mengkono-mengkono akfa'an al-kudur mari kedadian iku kanjeng nabi le wahyu teko Gusti Allah annahu sak temene kelakuan lam yamsah Allah khalqan ora iki gak ana cara-cara yamsah menungso sing melanggar terus dicara-cara disot ora tok den busuk yang penak ae dadi apa no menungso dadi celeng menungso dadi kethek enok India kaya ke menungso dadi kethek kaya anoman lho ngono are yamsah ta cara jawane apa ngono gak ana ya ayo deleki lam yamsah Allahu khalqan e makhluk maja alamu kondatik no sopa Allah lau mare khalqan nas lagi tegak turun dati yus gak iso asali menungso dati kedek kaya anoman tapi kan dia anak anoman ya pirang-pirang itu nak kone ceritanya no India itu apa makna yamsah asali menungso dirubah dati celeng menungso dirubah dati kedek iku arep masah. Ora mbusek sapa Allah ngono kae tang ngrubah sapa Allah khalqan e makhluk kene. Wa kana lan ono imtina'uhu awalan. Imtina'uhu awalan di anal asla adamul khilli wa saka fi hawni dzabhi mukhalilan. Wa kana ono imtina'uhu opo apa nyegahe kanjeng nabi ya awalan ing dalam kawitane jadi pangan dop mau di anal asla krono satu asale dop mau iku adamul khili ora halal wasakalan mamang sapa kanjeng nabi fi kauni dzabhi ing dalam anane nyembelih muhallilan iku ngalalaken yen kapan pedus disembelih malah halal dipangan bareng sing gak kena dipangan kan gak oleh termasuk ndop mau gak jelas Al-Qismusani itu bagian kedua iku ayuk rofa itu dan kamar itu al-khilu apa halal ini jelas halal tawa yusak kulan dan mamang no apa fil muharrim yang dalam kangara makan tapi jelas ini halal tapi apa kena haram apa gak fal aslu te asale al hiliku halal
Walau lah kedua khilu al hukum teh putusannya hukum masalah halal kok mereka gampang ane. Contohnya ke kang anu cah kat kaduan ini contoh ini kok aku contoh kang ini. Kama ikan akah aku nalikane rabi sapa wong imro'atan imro'atane wong wedok loro. Rabi wong wedok loro mbok nom mbok tuwa. Sapa lo fa'ilun nguri cah. Kama ikan akah sapa rajulane wong lanang loro. Kama ikan imro'atane sapa rajulane wong lanang loro. Wa toro ta'irun lan miber sapa siji ning manuk ana manuk mabur wakala ngucap ahaduma sapa salah siji ne rajulani ing kana hadza lamun ana apa hadza iki ta'ir hurupane ku gagak pamroati te bojoe ingsun iku talikun tak pegat wakala ngucap al akhir sapa kang liya ilam yakun lamun ora ana sopo ta'ir iku huruban gagak famra'ati te bojo itu ingsun talikun tak pegat iki kaya apa ana wong loro ngomong ngono wong loro sak bojone ana manuk mabur nek manuk iku gagak bojoku tak pegat sitoke nek manuk gak gagak bojo tak pegat ya kena karo iki manuk gak jelas karo-karone nek mesti ana sing sitok sing kena perkara sakjane manuk emek sitok cita mune nek gagak sita nek gak gagak wal tabasalan serupa amru ta'ir apa urusane manuk manuk emu jelas gagak apa gak manuk mi beradonya tadi fala yudho bitakhrim fi wakitin minduma fala yudho mongko ora den putusi bitakhrim apa harame bojone maksudnya harame harami imro'ah mau fi wakitin dalam salah sisi minduma songko imro'at minduma songko imro'at ini walai lazam lanora wajib huma ing rojulani apa istinabu huma ngedoi imro'at ini lagi terus kaya apa ini wong loro sak bojone ana manuk mabur nek manuk kok gagak bojoku tak pegat sitoke nek manuk gak gagak bojoku tak pegat mesti manuke gagak utawa gak lha sing ndi bingung gagak apa kembuh kena karo iki soale kan gak jelas lha ngomong ngene iki lho hukum ini hukum sak niki sing garai sang kudu iso nek nata bisa mau iki piambang kanggo pengadilan gampangane mau. Iulah ceritane hamba. Wal tabasa lan serupa pak amru ta'ir urusan yang manuk fala yukdo mongko ora den putusi apa bitakhrim harami bojone fi wakidatin in dalam salah siji ay minduma songko fi wakidatin minduma rujuk sing so imra'ata ini ya. Tadi karo-karo ini saya dadi bojone soalnya karo-karo kan gak jelas nek kamu gagak atau gak gagak lagi pirang-pirang dicontoh ini mau saya mencontohnya ini contohnya kangelan ya. Walai al-zamura wajib huma ing rojulani apa ijitina buma ngedoi imro apa ini wis karo-karo saya dadi bojone gak kepegat senajan mesti ono sing keterjang salah sitok sapa gak jelas ya. Walakin tapi sing apik sing hati-hati alwaro teh hati-hati kuwi sinabu mangedhoi imro'ata ini waktu tatliki malah nalak atau megat imro'ata sing hati-hati wis dudu bojone wis kepegat lah cara nek dadi bojone dibaleni maneh oleh asal durung ping telu nek wis ping telu gak oleh ya. Tapi gak ping telu tapi ngomong ping telu ya termasuk talak telu lho. Kon tak pegat telu lho. Kon tak talak telu kan ngomongnya ngono ya dadi telu. Lanang-lanang bisa nek megat bojone aja muni tak talak telu ya. Talak sitok ngono enggak sitok. Cek ping telu lumayan. Kali talak kok telu goblok. Eh mani.
Kalau potan do, rotol-rotol gegeran macam sementara. Kau waduh, saya itu tapu-tapuan gak kamu. Kau tak pegat macam sementara. Mari ketun, ketun kau dah ngaku. Iyo, jadi ojo muni tak talak telu ya. Nek itu gak semegat ya. Kau itu ngomong kau tak pegat ya, gak ada gunane itu. Cuma saya itu laporin pengadilan, pengadilan saya manggil si cimane. Ini ya nek itu nek bojo ini boleh gak karuan sama gak diramut ya wis ojo menek tak pegat sing sanang sama ring pengadilan lapor pak pengadilan ya pengadilan saiki ono undang-undang lho sing biasa diwaca nalikane pas nikah diucapno sing lanang nalikane bojoku gak tak urusi ngono ta terus bojoku lapor ring pak pengadilan jaluk pegat dadi iku nalikane akad nikah ngono sing lanang mesti dibisi ngono mare pengadilan mare Pak Naib alkismu di terus ya iya ta kok kabate katok sana wala ya istiawu sih walakin ala istiawu watatimu hatta ya khilla ya di sairil azwat sehingga halal sopo imro'ata ini di sairil azwat itu sekabeng piro-piro buju-buju wakot amaro teman-teman merintahno so makhul keliru ya wakot pihak di masalah wakot umiro lan teman-teman dan merintahno so makhul bil ijam klan ngedoi buju nefiah di masalah dan tidak masalah gara-gara kemau saya meragukan makhul dianggap bojomu mau pegat nah iso dibaleni maneh nalikane dibaleni wa'afta asyik bi wa'afta lan aweh pitutur sop asyik bi imam syik bi bil istirahat in dalam ngedoi firo jula in dalam buong lanang loro karena ka ono rajula ini kota nazaa teman-teman gegeran sapa rajula ini faqala ngucap ahaduma sapa salah siji ne rajula ini lil akhir maring kang liya anta hasudun utahe sire hasudun wong hasud mangkelan ya hasud faqala ngucap al akhir sapa kang liya ahasaduna zaujatuhu tolikun salasan ahaduna utai ahsaduna utai oleh mangkel-mangkel itu zaujatau ing bujune ahsaduna iku tolikun wongkang megat bujune salasan kelawan palak telu maka lah ngucap ala akhir sepukang dia naam iya wa uskilalan dan bingungakan dan repotak lalam lopo perkoro ini loh termasuk ini ki oleh nek kon sing salah apa bojomu pok talak telu ya nah. Padahal dheweke gak jelas salah bener iki membingungkan ini salah karuan ketalak telu muni ya iki nek ngomong bojone ya ngono niki repot ngene mau. Dimana repot melok wis dadi kepegat bojone. Katanya aja muni talak telu kamu ndak membingungkan. Wa uskilal amran den repotaken den muskil alam ropo perkara iki masalah subhat. Soale nakal apa gak enggak jelas nakale. Wa hadza ila arada. Wa hadza utawi ikilah. Ila arada. Bihi utawi ikilah iku nek ngene iku ya Imam Syibbi Aftas Syibbi ndure pitutur Imam Syibbi sing kereng kaya mau iku in aroda lamun ngarepno sapa wong we ya bi kelawan
Ijtinab ya, rujuk ya, rujuk mengguri ya kena. Ijtinab alwaro'i yang ngedoi wirai hati-hati fasohi humukosah. Wa in arotala mengharapakan sapa wong at-tahrima yang haram, harami kumpul karo bojone al-muhakko kang denyatakno fala mongko ora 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 tahrim ya fi'ali sono ja fala wajah mongko ora ono alasan, ora ono alasan, ora wajah alasan lahu kedue kedue rujuk rungkono gak iso ca kedua bocah sing enak tahrim bae gak ado-ado. Wong kadang-kadang muni haram mek wong hati-hati. Tapi kadang-kadang memang niate niat haram, lha iki lah sing repote kaya ngono mau. Isa bata karena tetap filma ing dalam banyu. Filmia ing dalam piro-piro banyu. Wan najasa piro-piro najis. Wal akhdalam piro-piro hadas, was sholawatam piro-piro sholat. Annal yakin. Saat ini barang kang wis yakin. Iku la wajib ora wajib apa tarku ninggal lo yakin. Ngalah no yakin kena bisa kisah barang si mamang. Kita ini barang si wis yakin urusan-urusan najis, urusan iki, urusan iko, ojo nganti barang yakin dikalano barang sing sek meragukan mamang. Contohnya kayak mau sembahyang aku oleh rong rekaat atau telung rekaat atau telung rekaat apa tak rekaat sing telu yakin sing mapan kayak mamang balik ring telung rekaat. Jadi ikut ceritane podo merek wong mari wudu yakin aku ngentut agak ngentut agak ya balik ring yakin di wudu aku ngentut mah ragukan sejak mari ngising. Mari ngising aku wis wudu tak durung sing yakin ngising ya nek ngono durung di wudu. Niki al yakin la yuzalu bisyakin undang-undangnya ilmu usul fikih al yakin la yuzalu bisyaki. Barang sing wis yakin gak iso dikalano barang sing sek meragukan. Wa hadza fi ma'nahu. Wa hadza utawi ikilah dirujono pas kono ya ayahadha tanazuk pertentangan mau pertentangan ragu ngene ragu ngono mau iku fi maknahu ing dalem sepadane aisak kowe mamang ngrepoti isek meragukan kape mau sedek ndisa ilang maneh. Fa ing kulta lamun ngomong sapa sira wa ayyu munasabatin uta dindine serupa iki angel ya ngene-ngene iki baina hadza wa baina dzalika baina hadza antarane ikilah ditulis ya aitanazu pertentangan mau. Wabaina dalika antara mengkono syakku mamang mau membingungkan. Pak meh podo tah kaya ngene wong prasaku kok mirip tapi kok gak podo. Fa lam ngerti ya sira annahu. Sak temene aitanazuk pertentangan mau ya. Mau ati sampean halal tah haram, haram tah halal iku layuh tah ora den butuhno. Apa tanazuk rujuk jawabane wae ya. Ilal munasabah. Ilal munasabah maring kecocokan. Pertentangan iku lho balik munasabah pantese kaya apa? Gak ada hubungan dengan itu. Fa innahu lazimun min ghairi dzalika. Fa innahu sak temene kok iso rujuk ora ngadoh. Fa innahu sak temene yakin gak iso cah perasa enak dirubah pe nek manane kiai ku ya fa inna sak temene hadzae ay munasabah mau
iku lazimun tetep min ghairi dzalik. Fa inna sak temene rujuk mengurusan jopo ya min ghairi dzalik ana sik kapodo. Fa inna sak temene hadza ya iku lazimun tetep min ghairi dzalik sak liyane mengkono munasabah mau. Mirip tapi gak podo koyo ngono mau. Fi ba'di suwarin dalam setengah yang piro-piro contoh, wis digawe contoh dhewe membingungkan ini mau. Fa inna sak temene kelakuan iku mahma tayakona semong-somong sosi yakin. Taharatul ma apa suci ning banyu, banyu jelas suci, yakin. Terus sama ragu, mergo ana mbawa-mbawa sumasyaka. Mukare-kare mamang sapa wong oh. Mamang gak ana biya langsung apa sumasaka mamang wong fina fasad ina jateng jaran naji sing mak jelas banyu iki suci teraku ragu naji sapa gak naji apa gak sucine yakin lah terus naji si mamang jasa moko wenang lahu keduwe wong apa ayat tawadhu ayat wudu wong bi kelawan wis ge wudu ae jadi menurut mamang lah tapi wong stres ngono kan. Pakai falaya juzu. Banjur kaya apa ora wenang apa ayah srep yen teng ngombe wong kowe emak. Pun dike wudu be oleh apalake diombe. Boleh. Begitulah gampangane. Wa idza juiza asyur pun nalikane den wenang napa ngombe, fakot salima. Annal yakin la ya bisaki. Fa insya sasurbu fakot sulima nih fakot sulima. Oh teman-teman dentut opo anal yakin undang-undang anal yakin layu zalu pisaki undang-undang liu al yakin layu zalu pisaki ku ilmu undang-undang kawaid anal yakin saat barang kangus yakin niku layu zalu rapiso den kalah no ya kalau bisa den ilangi kena oh, dikalahno yakin bisa kisah barang kang mamang yakin gak kena dikalahno barang sing sing mamang us yakin nek samban lo mari ngising mari ku mama aku wudu taga ngising yakin wudu mama balik yakin ngisinge berarti wudu maneh al yakin la yuzalu bisyaki udah dusak pirang-pirang liku pedoman iku sama kita ini temenan al yakin la yuzalu bisyaki illa anna hauna kejopo sak temeni kono ing kene panggonan daki koh utawi hukum-hukum kang lembut, kang mendetil. Hauna pirang-pirang malai, hauna aitanazum ya. Pertentangan, dagau teh hukum-hukum kang mendetil. Ini pertentangan kaya ngene iki ya. Wah, bulet-bulet dagi kaya mendetil. Nanti apa mutusi kaya apa meragukan. Wawa anawizanal ma ayak fi annaung amla wawa anna wizanal ma'i ayyasuka fi anna tolako zaujato amla ini kalau memikun mana wawa utawi jika ada-ada ya edaki kok ya iku anna wizanal ma' sak temene pertimbangane banyu iku ya suka yen mamang sapa wong ya wong berarti zaujun fi anna win dalam sak temene wong tolak megat wong zaujate ing bojone amla utawa ora bojo mari tak pegat apa gak tak pegat apa gak. Lagi dibalik noreng banyu, sing banyunya suci. Terbanyu ke najis, apa gak? Najis balik yang sari suci, ya balik suci. Nah, sece merek wong mau ya podo bae. Wong rabi sah, terus ngomong tak.
bojoku tak pegat apa gak, balik ning asale, asale bojone balik bojone. Memegati kan sik ragu. Rabine kan wis jelas. Tadi ayu kalu mongko den ucapno al asute asale kok ana sak temene wong ya zaujune matolake ora megat sapa wong. Dadi asale kan gak megat bojone. Dadi akibate sik ragu mau ya malah dadi gak pegatan bojone. Iku pirang-pirang wong sing meragukan ora mau putusi ngono bae. Wa wiz mas'alati ta'ir ayat tahaqquq. Utawi pertimbangane wazna pertimbangan timbangane. Pertimbangane masalah manuk. Iku ayat tahaqquq yang nyatakno najah ahadil ina aini waistabi ainuhu. Contohnya jadi mau manuk iku nek gagak bojone dipegane gagak iku kan meragukan manuk gak jelas. Contohnya ayat tahaqquq yen to nyoto apa najah satu ahadil ina aini najise salah sijine wadah loro. Tapi wa yastabilan serupa apa ainuhu sejatine ahadul ina aini. Bagaimana nek ngono? Ana wadah loro kemaron loro, jelas sing sitok najis, sing ndi gak jelas. Sing iko ta sing iki sing najis iki mau. Ape wudu? Fala ya jus mungko ora wenang apa yastamila ento nglakoni sapa wong, ento gunakno sapa wong ahad ama salah sijine ina aini wis gak leh. Wudhu sing iku wudhu karo-karo dianggap najis ngono ae. Tapi ngono mau biwe dijitihaten tanpa ijtihad, tanpa den seleksi. Cuma diselidiki lho siji maneh. Soale apa lho inau kono sak temene wong kabilo niku madhep. Yakinan aja yakin najis, soale yakin banyune mau najis, tapi sing diembuh iki apa iku apa iki? Yakini taharat lan yakine suci. Jelas banyune sing isi tok suci sing diembu. Bagaimana? Nek kaya ngono, wayap dulu al istishab. Mongko batal al istishab opo? Istishab. Piman al sing paling penake. Opo netepi hukum asale? Netepi hukum asale. Asale banyu iki suci. Najis tagak, najis tagak, najise mamang kembali pada hukum asale balik suci. Siji karo sampean mau. Nah, contone mari ngising wis cewek tak durung cok ya durung ngono bae ngising yakin cewek iki sik ragu. Lah ngene iki kembali pada jari mau. Al yakin la yuzalu bisyakki mang. Maka dalika huna. Maka dalika mungkoy mungkono mungkono. Yaptulu al istishab ya. Gak kena. Nek sik mamang mau kembali pada hukum asal. Huna. Maka dalika huna ono ingin ayat talan tanazuk nek pertentangan mau. Nabi. Kota koa teman-teman kedatian atau kepegatan ala ikhtas zaujata ini ngatai salah si jini buju widok luru kota hari pasti. Nah kau yang gak dijelas no salah si jini buju luru ini dipegat sing diegat jelas aduh kena karu walian wal tanpa salah serupa ainun mutolak apa sejati ini kangen pegat sing diegat diembuh. Tapi kan muni ngono mau salah siji ne. Tapi gak jelas ya dadi pegatan. Mengko serupa sapa sing dipegat bihoire mutalaqo kelam liyane kang kalau sak liyane kang den pegat sing dipegat sing kelambi abang. Tas sing kelambi ijo begitu nah. Fanakulu
monggo ngucap kita ikhtilafa serupa ashabu syafi ikhtilafa perselisian ashabu syafi sopiro-piro murid Imam Syafi'i wong sing madzhab Syafi'i perselisian bimuko balatiyaki nil toharo ya jibul izinab wahir rejad yang dalam ngadepi yakine barang kang suci. Nah itu loh nah, keliru ya muka ikhtalafa ashabu Syafi'i fil ina'aini yang dalam wadah luru ya. Ala salah sati aujuhin yang ngatai telu piro-piro wajah tepat ya. Ini ada wadah luru sing suci najis, najis suci madzhab Syafi'i perselisian dadi telung macam hukum. Waqala qaumun ngucap sapa kaum yustashabu bihoiri jihadin yustashabu dan tetepaken apa iki gak ana rujuke apa hukum ngono wae bihoiri jihadin tanpa ijihad. Wes asale suci najis ta suci najis ya saiki balik ring suci tanpa ijihad. Siji karo najis ta suci, najis ta suci lah gak padha lho ya. Suci ta najis gak padha cah. Waqala qaumun ba'da husuli yakini najasa. Wis gak entek-entek kok ndelek titik-titik gak petuk wis ganti sisine. Membingungkan tapi Piro? Kalu ya. Bisom somi apa? Bisom somi tom tomin wabin nuri wadia. Terus no sampai ila kodihi. Gak kena gimana nih iku sing ngarep salah ya sing bener bisom somi ini. Bisom somi tom tomin diketulih dure bisom somi tom tomin demi asmane Allah som somin tom tomin wabin nur demi sinar wandialan pepadang. Terus no sampai bimih roji demi asmane Allah mihrojin mayusin asmane Allah mayusin bi kulantaran mihrojin aljinu tajin sukhira dan tundukaken sapa jin jin tunduk kabeh dengan asma-asma iku mau manutai sapane wong wadho pakono tepi man ala tilawat ya zainil baita ini ngatasi moco iki bait loro loro delok nang ngene babe ngarepe wong iki dhewe waca separo-separo nang kepenggon ping pira ping 70 marotan 70 ambalan samane gelem moco iki sampe ping 70 berarti ping pindo 70 loro pindo fi kuliyamin dan saben dino hasile nala mongko merkole manghinan ing kesugihan wasa ada talangka bejan wah bakal kaya raya bejo gemah ripah lo jinawi sama wa atau atlah manut du ing man al insu sopa menungso wah aral mungso hormat gerak ring saman wah lawal jin tanwa gendruwo
Ya hormat yang sampean dari gendru-gendru ya. Al-insu wal jinu kurang wawu ya, wal jinu. Wasana datiman masmu al-kaul. Iku den rungu pengucape sa'anane wong podo. Ngrungok noreng omongan sampean. Itulah ceritanya gampangannya. Wa mangkara ta sapane qira maca man huma ing somso min tomtomin wa diwaca di sebelah alamae ning atase banyu wasaqahu ngelamain wasaqahu lil ma ngombeaken wong ku ing mak lil malsuk mare wong kang dentup wa dentup coko tulon untuk kala jengking api turute zalamu kok ilang alamu apa larane larane malsuk wah moro waras sak nalika cacak nek ana kala jengke dintukno nang dimaca iki ilang sak nalika tagak ya menang ciri-ciri wa manut sapane wong kata apa nulis man nulis hu ing somsomi tomtomino kauluhu kene fi inain dalam wadah wa mahalan buksek soman duing inak bizaitin kelawan lengo tipin kang wangi itu tulis no piring dipusek nganggo lengo wangi wa masalah ngusap noman bi ing tip zait no lengo ni wangi diusap-usap no makana iddotil kalbi ono panggone den cokot asu ono cokot asu ya aulad dotil khaya utawa cokotane ula ono ula cokot dituntup mecokot ula diusap-usapno sakana mongko ilang alamu apa larane ladotul khaya wa waras wis gak loro maneh. Wantofa lahi busumiha wantofa lahi busumiha apa cekot-cekote sumiha racune kaya wanto apa cekot-cekot hilang diarani apa ya waras hilang nek nek podo pemben dhe mau malah gak cekot-cekot ni mari dicokot ulo dewa seto-set iku mah aku carane gawe kabeh lho. Wa manut sapane wong kata panulis mandha ing somsomi tomtoina sampun nulis. Betul rum ping pira cah khom samaratin limang ambalan. Ditulis ping 5 lumayan. Malwifki satan wifik ala ati kang bakal teko mbek wifik iki ngiringan mek saiki. Wa kata pala nulis man ma'adhalika sartane mengkono mengkono hom samarat ya ditulis mana mbak lima ambalan mau al-fatihah yang fatihah nulis fatihah wa kamalan gowo sopaman gowo ha'ing kano rujuk aja ya. Bawa manha ing ail kitabah anu wae kano rujuk kok kitabah tulisan. Amin amo kok aman man menarihi songo arihul ahmar iki lho sing jare pakebluk angin merah ya kaya saya corona rihul ahmar apa sinar merah atau angin abang saiki diarani corona jero saiki minare iki lha so corona no ae jika kena corona umek saiki nang ndi kok keker-kekeran ono wedok guayane ya ngelencer mbone Eropa kono kuwi no kono tambah mulai kena corona gak karo-karoan malah ya lah salah karek ngelencer warung sugih lah apa yang ini kok ngelencer ono kok aneh-aneh baik kok bodoh banget
gampangan begitu. Wal aswatan ireng war roksah lan boyoan, ini boyoan, ngerti boyoan ya, cekot-cekot no balungnya. Wal falij lan setruk, agak saya mau setruk ya, karena sung-sumnya setruk gak bisa gerak. Wa kulidain sekabian yang penyakit wa balain lan belai. Wahaji utai kelas sifat di sifat itu model wifik itu gampang wifik itu kan karena niru wai kamataro kaya barangkang ningali sopo siro binurin jalalin bazihin wa syaron tohin karena maknanya kabeh bahasa Syria bikudu si barhutin bi zulmatul jalat bi kulantaran barhut azulmatul te peteng injalatiku ilang apa zulmane peteng-peteng ilang. Man qira'a taisa men qira'a maca men hadal bait iki labet ping 111 lumayan ta marotan ambalan. Diwaca disuwukno ala maride ning atase wong loro. Syafa moko paring waras yo ing maris sapa Allah ora waras yo ben nyuwuk wong loro. Wa man taisa men kata panulis man haulal wifi ono kiwatane wifik misori iki lho. Saridun ya, sadidun ya. Nulis al-ati kang bakal tuh ada ngiringan itu. Wa ala kolan ngalung no man hu ing wifik. Di kalung no alaman yang atasnya wong. Biro si kagono siraiman saki koton utawi saki koton lorong ngelu ya, saki kok lorong ngelu. Aung sudah unik podo maknanya ya. Sudah mbak saki kemarin ngelundasnya cekot-cekot bari amko waras sapa man ula waras ngono pe gampang ya kalung no wahadi ta kila sifat sifat ulih sifat wi fi karek niru ya gampang kamataro kae barang kang ningali sira wa manuta sapa wong kata panulis manu ing kauluhu mau hadal bet kene hu ing hadal bet wasako wasako husohib lan ngombe aken hu ing hadal pikpik ha hu ing endirudu ya kawan mana hadal bed ya banyune ya risohibil lakwa ketuyong kang loro iki cang ono ono tulisannya nak gini, tapi kok aneh. Loro nganut kiai ku ya, ono tulisannya loro perot, perot ya apa ya, petot ya. Ini loro petotnya, bakal paring waras Gusti Allah. Diombe no, wong sing cangkeme petotnya, gara-gara stroke. Wa manutai sama kata panulis mandu ing hadal bet no. Salah sama rotin tolong ambalan beti ditulis ping telu wa ala kulan ngalungaken manhu ing hadal bedno alaman yang atasnya wong bi kaiku kelawan man alamu sako ini te loro ne wentis loro ne wentisnya cokot-cokot loro setruk apa kok setruk loro apa nunjuru ini daging asam urat torematik bari amuka waras sapa man gampang nih wa manutai sama kata panulis man hu ing bed ya hadal bed kata bahu itu dudukan ping telung pulau siji marotan lumayan ya ditulis ping telung pulau siji bed iki ma'al khotam satana khotam as Sulaiman ngiringan ku khotam sing gambar bintang ya khotam Sulaiman wa bakhora ngobongi dupo man hu ing hadal khotam diobongi dupo cek mandi di muklin azro kelan menyan muklin azro kenama menyan kano coro juwani wa sandarus menyan sandarus wa kamalalang gua mandu ing khotam maru disa'i digo gejimat oh fa'ilih ono cah wa kamalalang gua hu ing khotam sopa man wong kana ka ono biku kelawan man maridun opo aridun opo maridun
aurihun aridun opo au mangkana bi arid opo sing paling penak arid ya maknane piye ja rematik kan we rematik aurihun zala aurihun wong sing kelebonan belut kelebonan anu diarani opo kena rihul ahmar aurihun utawa mana sih rihune angin tapi misalnya angin di akarno kok loro angin ayo angin mlebu ning awak diarani apa masuk angin ya masuk angin kok bingung ya zalamu kok ilang apa rih andu sangga man kabeh mau bi idzina sebab idzine Gusti Allah taala qulu sitongkasa jeneng khatam ala waqdi ya rabbahu bin nuri hajati ala iling-iling waktu di mungkin nekani jenengan ya Rabbahu Gusti Allah pangeran kula Gusti Allah pangeran kula kula sampean paringi ya bin nuri lantaran nur maringi hajat yang kebutuhan kula supaya hasil sedoyo Gusti bahasa Syria maneh Nabi asma hi jalyan sarian hale cepet kuting kontot teman-teman ing kontot tutuk opo hajatio manutai sapane melayu kedua man hajat untai kebutuhan wong sing duwe kebutuhan kepengen payurabi wa arodala ngarepno sapa man wadu aing oleh den tekani hajat kepengen hajati ketekanan waliat kur becik zikiro man albet yang bet ndur mau ala waqdi ya rubah peng pitung puluh loru marotan peng pitung puluh loru sumaya tawajamu kare-kare madepo sapa man ni hajate maring kebutuhane ayo budal po ni hajate maring kebutuhane man hasile fa inna saat temene hajate utuk do bakal den tekane hajat kasil kasil hajate lo iya dadaan wa manutai sapane kata panulis mandu ing hadzal bait no nulis bait dhuwur mau ya ta kaulu hadzal bait ya kene tulise haulal fi ono ki ata ni fik ni sori ki lo jan sak mene akene rabbil atazarni farta wa anta khairul warisin wis ditulis wa talan maringaken sapa manda ing ha ing ha ing wifik ngene ya di aki men maring wong gak payu rabi ya lanang lho itu gak payu laki lho keliru ya hakim wong sing hakim sing gak duwe anak keliru wong sing ora duwe anak wong sing gak manak-manak wedok yo diare apa lanang tulis no iki no kiwate no ifek iki diwenakno wong sing gak manak-manak dikawe jimat roza kombo paring rizki huing ail akim ya sopa Allah alwalata yang anak moro meteng dan penak nulis wifik niso apa wifik niso rikilo ya dan terang keterangan yang Rabbi la tazar ni Gusti Allah la tazar pun ninggala kenyani ingkulo fartani gak di anak fartani izin gak di anak wa antau tenjani ku khairu warisin sak bagus-bagus sih kang paring anak pas ayat Qur'an ditulis tapi modelnya persegi-persegi kaya gini tulisannya diwolak walik wa hadi utai kela sifat sifatu sifate wifik mau kamataro kaya barang kang ningali siro ditanya wedo-wedo iki soalnya bisu sing gak manak-manak nanggawe nanti selempit nono ngoromu anak dah wabillahi taufiq wa hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.